Ja ayu tingkahmu kok aneh, kanca-kanca nganti gumun gelem. Kowe pancen ayu ora iso dipinggiri, rambut ireng dawa lambe abang ngerona. Ningen saben ketemu kok mesti ana drama, orang jaluk di foto yang joget nang ngarep kaca. Klambine nyelot ketat, polahe nyelot heboh, ngomong mesti seru ben kabeh pada noleh. Nggo status WA foto kudu 108, pengen banget di komen du cantik sliramu. Kie lagu ciptaane Usman tentang cewek caper, sing warawiri ngerti dewek tapi ora masalah. Wayah mangan bareng HP-ne mesti nang tangan, jepret panganan neng jepret selfie pisan-pisan. Lagi ngeluh sitik langsung update nang sosmed, ben ano sing teka kowe kenapa jeng lagi sedih. Lambine nyelot ketat, polahe nyelot heboh, ngomong mesti seru ben kabeh pada noleh. Nggo status WA foto kudu 108, pengen banget di komen du cantik sliramu. Iye lagu ciptaane Usman tentang cewek caper, sing warawiri ngerti dewek tapi ora masalah. Ceritane Usman gawe lagu kayak kie ben pada ngerti, nek cewek caper kue ora api, ora apik ning mata kambi, ora apik ning ati. Dadi bocah wadon kudu bisa jaga hati, kudu bisa jaga mata. Kabeh bocah lanang ora seneng min bocah wadon sing caper. Musik agak santai ada bunyi kendang khas napak. Iki lo untuk santai pae ora usah akan pola. Cewek caper, aduh du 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 du, kabeh diunggah ben wong pada ngerti. Cewek caper gawene ndakekno ribut, mergo pengen dadi pusat perhatian sejati. Ngapa sindo kurang perhatian nang omah? Wes rado mandeg caper, kowe ayu ora usah koyo-koyo kowe.